Panjangkaku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjangkaku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapake kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunak-unak karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunakke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggane kaya tak colonge, Pak. Aku nek mengkon nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Mundak malah papan dunungmu pring apus dene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika. Wah, malah dinggo. Ngene mawon Bungulun. Nek Bungulun nyuwun syarat srana bebono bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Blegegekugek sadulita mel. Wilujeng, Pak. Slamet tekaku, Bagong. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih, Bapak. Tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun lenggah, Bapak. Ora kurang kepenak nggonku mapan ana ing pendapamu iki lah kok pendopo kok saya apik pangestune Pak kula ragati iya pendopo kok separuh gendeng separuh plastik membanggakan wong tuwa niki seni Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki merga saka kekuatan kula mung kaya ngoten. Iya. Sing baku keluargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tekaku. Ana ing pendopo kene. Kula ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa tampanana ya, Gong. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kamar Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa Cah Bagus pangestune Masmu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngrusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya ki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer Ponokawan kok gendenge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoke teko. Ha kuwi jenenge kowe kuwi apa ora izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Ha wis telat. Wis muni kok lagi izin. Arang madosi sampeyan niku angel e. Bagong. Dalem, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendapamu kene lah kok kuwi sapa neng mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong? Sapa, Gong? Bapak Pangling kali wayahe nggih. Putuku sing ngendi? Niki anak kula, Pak. Lho,
Sopo? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh, kula titipke teng panti asuhan. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewuh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangabekti kula konjuk Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tule. Klambine bathik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjuk Pak De. Ya. Pangestune Pak De Tampanono ya, Wan. Kula pundi nggo jimat paripin daerah ning kasantosan Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe kok ya. Pak De Petro kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Lho. Ora saru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekeki ya, Pak De. Bagong, dalem Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ning Pringapus kene. Ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong, kok kaya wigati banget? Kaya ana sing wigati sing arep kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak arek omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu. Nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkele atos kok bapakne dadek cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to arep ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek arep ngomong iki kepiye? Wis ora usah pikiri ngoringo kok. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lekku adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawa niki? Babrek. Babrek iki aku wis tau rono terus. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong Karang Pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute. Wis terus terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujude apa kuwi urung terencana ning pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha
meneng wae nyadok karo welasing Gusti aja ning wong ki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung marep ngenteni nugrahaning Gusti ambok taun ana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki mergo menungsa budidaya sinartan donga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik. Ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut gawe ning kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kowe rasa kuwatir, Tru. Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Gegayuhan sing kaya ngono mau Bapak nayogyane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra. Bener kese, ora ngawur. Andra ingkang puspita rum. Asiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya mawararas renganing driya ugek sadulita syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe, ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa temenmu sing mapan ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Domeh kuwi iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang Pepundhen Pandhawa. Ternyatane kowe karo kuwi minangka dadi panakawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge? Tandha-tandha ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik niku wis ora bakal digawe angel. Mesti gampang gone nyuwun idhi parilaing para Pepundhen Pandhawa. Iya syukur.
Apa ana sing wis tok cruluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Kan Ndara Janaka sampun ayogyani menapa dadi karepe Bagong. Ya syukur, syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang dhuwit aku ora duwe lho. Aku nek tok jaluki Dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak kuwi sepira. Bondo donyamu ki sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara Dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sekara njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa luga. Anak Semar ora ana sing cukup. Dadi aku do tak aturi rawuh mrene iki ora tak jaluki Dana Prabaya, ora. Sing wigati donga pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petruk, rencanaku iki lancar nir ing Sambikala. Nek ming kuwi aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya ndonga dhewe. Ketoke rasah, Pak. Kok ora mergane ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean kiai sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sabanjure sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat Kliwon wingi aku ora turu. Iso ora lek-lekan kowe. Rek ae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki teko ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi. Jarene wong tuwa, wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklek ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Kudu guru kuwi Manikmaya. Iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi ki dewa kok guru asada lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru ki jenenge akeh. Ya guru, ya Manikmaya, ya Jatimurti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Buja. Wong siji kuwi ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus segdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedhawe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe panguput, boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujude kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewandaru karo Jayandaru. Lah gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Sengon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg ndahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak kuwi jarene lho miturut omongane wong kuwi dewa, mbah nyata mbah ora. Aku tak nyuwun prisa, Pak. Kayu Dewandaru Jayandaru kuwi jane nang ngendi nek isih wujud wit tak tegore
tak nggone syarat ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune Pak piye kok sik aku tak mikir nek miturut sak ngertiku lho miturut sak ngertiku Dewa Daru Jaya Daru kuwi papane ora ning jagat waduh nanti iki papane ning Kayangan Suralaya berarti ndak liwat jalan tol Suralaya saka kene cerak lho Pak Suralaya wah tak kira nek Surabaya Pak pancen Caidan Suralaya iki nggone sapa Suralaya iki nggone Bathara Guru sekolahan udu ha kok ana gurune wah Caidan aku nganti jagongan rasane ra betah aku Suralaya ki papan pelenggane Bathara Guru. Nah, guru kuwi lenggane ning Suralaya. Umar Bakri, utuh. Jelaske Pak. Ya nang ngapura aku ki nuwun sewu karang wong ora ngedong e. Nah, Suralaya ki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngene ta? Omahe dewa. Lah sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ing Kayangan iki kudu diparilahi Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Daru karo Jaya Daru mau, kowe nyuwun diparilah karo Bathara Guru. Oh. Carane munggah ning Kayangan munggah liwat Ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulina munggah ana ing Ondorante, ana ing Repat Kepanasan tumuli mlebu ana ing Kori Sela Matangkep, kuwi ndaramu Janaka. Waduh, aning ndara Janaka tak suwune pambiyantu munggah ning Kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan daramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat ceranane digoleki, digayuh. Aning aku ora mungkin munggah ning Kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan ki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana. Lho. Kaca Ngerang. Lan sak piturute kuwi Kayangan pirang-pirang. Kuwi kok nek aku keblasuk piye? Ayo. Monggo nek ana ta Kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah aku munggah nang Kayangan dodok-dodok Kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Ayo. Ha ta? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak ora njaluk Probaya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biyantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Crita sing wis sumebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sanghyang Ismangun. Oh cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Gini kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora. Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning seprene kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Daru Jaya Daru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Daru Dewa Daru ngamuk nek Kayangan, Pak. Wah, sian. Bocah nek duwe kekarepan kok sapenake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru pun njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya nang hus
Antil mencelat ora. Ana menungsa kakange arep ditunggalke. Ngono lho. Gawe wis, Pak. Please. Bagong ngomongane jan. Ayo karang samploke sawung royiman iki aku. Ngomong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegawamu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapakku kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegaweanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg mung perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rong dadi. Ora tok urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan to. Pancen setan lan. Nek bapak setuju sago Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh Pak, emoh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titi sing dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Daru Jaya Daru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe wis? Piye nala gareng? Wis turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Wis truk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo laga-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Mataku abang. Cangkemku le omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ngandel ora ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Kok gajul. Wis asa kuwatir engko langsung tak gadul saka mburi bapak menesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora dorame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengko Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru yo ken rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan? Nggih, Pak. Bu kok suarane kaya aku, Tru? Ayo mbuk. Wis mulak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak, gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya wis gak semedi, men. Tan samar mamoring sukma sinumaya winayu ing asepi semi menteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liat layape ngaluyuk sapa sing ngempul pindha kesating sumpena sumusuping rasa jati
linggo ngisor Bathara Guru wis rawuh iki dewa apa pemain sirkus Pak badut tenan mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono tangane kok papat malak kuwi jenenge Bathara Guru ki tangane papat lha tuku klambi nanti mesti dadak ngadekke anjen badut tenan kok cah siji kae ora kaya ora duwe walate sapa-sapa lho ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe Manik Maya Padhararja sapratamu Bathara Guru Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Semar tansah winantu ing suka basuki suwan kula niskala kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk ya tak tampa pangestuku tampanana ya Guru kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun ya nala garing ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah Pukulun ya garing kaya wis ora kurang prayoga Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun iya pono kawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan dipun sekecaken lenggahipun Pukulun iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong Bathara Guru Pukulun Pukulun ora pukulan mukul raimu iki apa piye Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun iya Bagong ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani Bagong Pukulun sanes kita iya nanging ulun nyebut kita iya kanggo sebutan kita piye maksudnya kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya wis ulun tampa pangestu ulun kita tampani ditampani bareng-bareng kita wah ya wis sak goblok kita ki kowe aku kita nek aku ki ulun sing positif aku ki ulun apa kita kok kowe muni kita ki kowe ulun aku ki ulun apa kita ulun lamun nyebut kita kuwi kita lho kuwi modian ora kowe iki suwe lho engko tenan nek ora paham angel iki ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun ngoten iya dadi lamun ulun nyebut kowe kita kula niku kita iya lamun aku ulun nggih Pukulun kula tampi wonten asta kita nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih Pukulun Petruk wonten dawuh piye Petruk cemplungke kawah Candra di muka mawon sapa sing cemplungke kawah kowe kuwi yo dadak nganggo klambi renang ora padha kaya nggon kuwi kawah Candra di muka iki papan neraka lho Gong kowe yo aja aku udah mati kok Bagong pangestu ulun tampanana kebat kula tampani nering sambikala dipun sekecaken anggen jengan diwa lenggah Pukulun iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak mekaten inggih apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar Bapak Semar Mir wis gak omong Mir kowe mundur siap aku tak omong karo Bathara Guru kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun nggih Pak Guru wonten dawuh Kakang sing gedhe pangapuramu yen aku ngrawuhke kowe ya senadyan aku kuwi tata lair tata batin aku dulurmu tuwa
ning aku ora duwe wenang rawuhake dewaning para dewa jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya mboten dados menapa Kakang Semar menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya iya matur nuwun ha iki ngene rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki jane aku rak ping nampa penangise anakku lanang Bagong to lho nampi penangisipun Bagong sababipun menapa Bagong kuwi duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupabuga ning jarene Bagong kuwi ngimpi impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru mongko mapane ning Kayangan mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru aku Sanghyang Ismaya mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning Pringapus kene ingkang wigati mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong maringana ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna yen kowe njaluk ijol-ijole apa yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage kowe matura karo aku yang jeneng aku wong tuwa kowe tetep bukan anak polah bapa kudu kepradah nek anakku wis polah bapakne ora pradah ndak dikira aku muspra le anak-anak ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan ora nuruti karo karepe anak engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak mekaten Kakang iya menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi syukur lah terus wangsulamu piye nun sewu selaminipun kula menika dados diwaning para dewa sinembah para Jawata para kawula estining manah kula menika tasih gadah raos gelo Kakang lah ngopo lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka Kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan dumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka Kayangan lah kowe wis menang nggone nyingkirke karo kadang-kadang dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa kuwi sing tok gayuh wis kasembadan mula aku tulungana aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa nuwun pangapunten Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun wonten ing Bali Martya Kundha manik aglar sanggening para Jawata para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kalian pernatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke boten purun nyembah boten purun tata krama kalian Bathara Guru sapa kuwi lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak wani nranyak ora tata krama wani nranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru apa ora wedi karo soting Manikmaya Kakang Semar
Bagong badhe kula paringi kajeng Diwandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliki dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kok iso ngono. Wis ora Pak. Aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa bapak iki kakangne Bathara Guru. Bagong kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunak-unak karo bapak sing goblok kok. Ngunakke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggane kaya tak colonge, Pak. Aku nek mengkon nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Mun ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Lah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika. Wah, malah dienggo. Ngene mawon Bu Kulon. Nek Bu Kulon nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani wis tak tegor. Pamane milike dewa. Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, men. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wonten dawuh. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngesaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora caturan ora.
nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Bagong ki landesane siji, bener. Kula garis bawahi, aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ning Kawah Candra-Dimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candra-Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku wis pantes mangpan ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep bleh sakarmu, arep keleti sakarmu, arep tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagu omongan tok engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Lane wis bengak-bengok ora. Sampe nae dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani hengkan jeneng sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng merasa cerewet iki sarep dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru kan metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok men ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedeni namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun paringi syarat ing kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning basa baline. Sampeyan ora menengke Dewa Daru Jaya Daru, rawe lantas malang kaputung. Kita wani karo panjenengan sing tak wedeni awamu. Ayo ning ndi papan wong neter kadidayem. Dikrubut para dewa cemplungan ning Kawah Candra-Dimuka. Siap ayo, ora bakal aku wedi. Rupa wani jembar wani kene. Ngapa ya Mir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani lho Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ora masalah. Ngapa? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kok piye? Ampun. Piye to cah iki aku mulai bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip yo men doyak-oyak mendring kok. Sore 2000 boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan ambare kok yo nyicil. Arang yo kareng yo kebutuhan liyane, Tru. Iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandhangono. Nala garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar.
ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Ora rasane ngendi? Ya. Betul rasane ngendi? Ya. Aku tak mangkat methoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padha nggo karyawan rombos e. Abang kamu mengijen ora aku yang rombongan. Dadi lek aku dewa-dewa ora meneke dewa baru jalan baru. Aku sing bakal nyokok nungguing para dewa. Ya, semangat. Wis terus. Ya. Ayo, Pak. Heeh. Ayo, ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nunggu adi sing ngomong apa ya ora dong. Parem ya, Pak. Ya sing hati-hati. Wis, lenggak sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Kuwi sok WA, aku sok ngenangi kok. Ngopo reng? Ora kok. Ora ya kuwi wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Truk. Kesibukan demunmu mlocot ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ora, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggasen sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati, Bagong. Wah, pentoke aja kuwatir, men. Kok netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok dadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Girilusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng ndak sawang Bagong saya adoh medun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning dalumbang. Bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong mawa gareng apa kowe ora ngiman karo adimu mawa Gusle. Aku wangi ya, Tru? Ya. Kowe ora mentol karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi rak apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeg ya ora medeni. Mandege matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge.
Rekoso wis to, wis rasa. Ya semen nek kakane arep mangku ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Di kakang ting mentalit ngono mbok mudhar ya men. Ayo wis, ya wis. Wangi-wangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Kowe nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuan aja mung kandhek ning karep ning tekakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke karep. Nek wis nekat, kowe dasare suwane ngunek-unek iki Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unek Bathara Guru ku jaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah, iya. Oke, ora masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Gelut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kuntal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negake aku ya, Mas. Ora, aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten lho. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu iki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisruh, ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman gitu. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Wis wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo rasa kok ngomong yo.